utus kang supaya ngoyak wayune krana tunggung seta ing nggone gambangan. Kula saka bumi aku kepengin mangerteni kepiye siagamu ing dina iki. Ora matur pangeran. Dene prajurit sampun siap siaga. Mbok bener-bener badhe sak prajurit ingkang badhe sak perang. Kula ingkang ngadepi pawongan. Ya. Ya kaya ngono kuwi sing tak harepake. Kula saka bumi kanggo budalan tumujune ing gambangan aku dhewe kang paring hak apa-apa kanggo budalan ing gambangan. Para Tantana. Siaga ing pakarya Ngesti Sanjata lumaksana magita kita. Tanyo. jeneng wong lamar kuwi becike yen ditampa ning wong jenenge wong lamar kuwi nek ora ditampa kudu nrimo legawa ing manah beda karo kowe wong jeneng wong lamar ora ditampa tegese ditampil kuwi kudu nrimo kanthi legawa ing ati Jalid yo weneh ana dalan aku bakal gawe geger ana ing motor mula kanthi kuwi yen kowe dadi watu sandungan tak pungkasi ning papan yen kaya ngono watu sesandunganmu ora ana liya ya aku prajurit
Hey!
Salto ke
Ceko. Mulane. Cilik kandhane mangan. Apa? Mbak Teresa. Ayo sana, kowe iki wong apa sapi kok ngiler? Siap. Ayo sana, kowe doni pakai gak sono. Kan ngeplay ini lho, langsung. Ngeplak liwat. Iki luane nang semane. Enggak samene. Dikeplas samene. Apa ora penceng piye lek. Yo. Ayo tak elo le. Ora setu. Oh, lales. Sorry, Pak. Kowe nek pengen tas. Ini, weh. Cocok atas.
bos, kacang di gosek ayo. Kosek. Pantes ikan kurang lebu. Ditaleni. Kita sapa senane, Mak? Taleni Pak Gun berarti. Pak Gun jadi Bu. Tadi kenalan. Dek. Malah kayak jenglot. Ngawur. Nganggono ning ndas itu. Ya. Oh, saya kiri boleh Pak Pusi. Tak logok besi. Ayo kita keke. Ini. Jalan ayam jadi kiri, ngomong, sensor we. Dadi kula, ayam aja. Raine. Pak. Sensor nang ngoten, ra iku dadekno sing barek. Barang bang. Barang. Kaya kiri. Barang gambar rek. Barek. Ceng anu. Bener anake setu. Lola lolo. Bocah loro ya. Tangan bojomu cepet. Kene. No, maju kae no. Geno sapa? Sing kena waktu. Dilewani ampe segeno. Mani. Ampe cile-cile rawani kok ampe segeno. Sing cilik ora level. Ora level. Ayo mundur. Milih nang sing ndi? Sing koyo geno. Milih musuh. Gede ono wani kowe. Mani. Aku yo gede kok. Apa sing gede apa? Sing gede apa? Sing gede. Line. Pak Line piye? Ini maksudnya nyaline. Yo nyaline. Line. Line. Mani. Aku ini ngajak kanca. Sopo? Iki, loro. Ya, goblek. Goblek. Wes. Ini. Wah, mundur. Sabar masuk.
kowe durung jengkel dadi batang. Ora usah muncrat-muncrat idumu kowe. Yen kowe watai Sandro maju jalan jejer kowe. Wes setan kowe. Iya. Maju Pak, plek belum kena gedeng tak kamu. Cukup. Ora sangat dua-dua tuh saya balong kandile kowe. Semuanya. Sampun. Yen kowe iso membalikan setahun mbah sembah dramamu kowe. Ya. Bodohan kowe. Yen kowe kepengin gawe hijrah, yen rusak oleh Majapahit, musuhmu dudu sapa? Aku sing bakal baleki kowe lan sak kanca ruang. Wit, ora sah dadak sembarang kowe mengucap. Yen pancen wayahe prajurit, ayo tandingan kelawan aku. Gagal wong program Lambangan ngomong Majapahit mati depan ibu bapak kene. Maju ora percaya. iya. Mati gas. Ayo. Yen kowe isih duwe piandel, aku kepengin mangerteni. Yen kowe isih duwe aji, butek kono penapa kowe. Yen ngono lek mripat. Yo. Ayo. Ayo.
sing ayu wae. Ora lumrah. Kowe iki ra seksa. Rusuk. Golekmu perawat sing ayu wae. Daging mentah, daging sapi aku ya percaya. Udah Apa? ayu porotke. Mi pertambolan. Mlete tanpa sotang. Terus Dan sano tanpa bayar. wah ya warung kita sambat karo tekan utang lagi. Jule. Apa? Ana sampeyan wonten di pengarepan kowe ora gelem tak ngomong dene. Maju tak sigar dadi wong. Satu tahun Maju. Maju kowe. Gurune dhewe iki ngawur coy.
ilmu luap lau asap rokok jenenge telu kurang turu jenenge ado sego kopiur jenenge uduk mangan rambut sendok jenenge ulu barang beruluk di tengah
Apa biasanya apa? Jimat. Iya wis ngerti aku. Cuma cepet doang. Tak luwih.